Tinarung swaraning pradangga hangranging hambabar ketawang Puspawarna. Ana gandha hangambar arung kapiutil katiubing samirana manda. Ateges kidul saking tanti busana nadyawu marak wonten ngersanipun para lenggah kakung sawamana hangemba busananing Karwanata. Katon gelebyar katon penjurat lamun kesaru sunari pandang gurung ingkang anggrengani sasawati. Panyaya hasil kartika wonten ing pamindhangan kanan lamun katiubing samirana manda. Mas gandane hanya bayi ono ing sasana kita untuk ya maka tujuh foto juga kami ucapkan kepada segenap para tamu undangan yang tentunya pada siang sore hari ini hadir dan tentunya untuk memberikan satu doa dan restu kepada sang ibu. Siapapun yang mau foto Sugeng Sarira monggo mantene kula lenggahaken wonten sasana Bampar Kencana cek boten wis dumugi wahyaning mangsa kula. Punapa to werdinipun panggih? Inggih menika pamuji gambuing penggalih. Mila boten mau kawonten pripahing Gusti kang asipat jalu lawan manita ingkang handel tiga-tiganipun menika ingkang saged hamba pakarti ingkang sedaya handa kaya muslimin tata cara widi werdinipun Gusti ingkang pinenggu werdi luhur. Wondene dana mengku werdi pawewe. Dados adat widi widana hamengkur werdi luhur peparingi Gusti kang sampun matur Gusti ayu ayong ayem ayong desanipun Godhae Agung wonten ing alang madya. Teman-teman wonten ing sanubari. Ya, terus berjalan. Kalau nggak kakung cuma putri kang pantos pinundi, lamun to Sinudarsono. Kumlawi pengantin putri hambalang gantal. Itu orang ketiga lempar ya, satu. Yang pengantin kakung yang dinantas dilastan gondang kasih. Buman dia sami temangkan kakung hambalang gondang putri. Punapa to wis gantal. Gantal dumugi saking suruh kang pimpinan selama wari menangkan kaiket ing prasetya luhur. Suruh masuk kita kamu kisumuru pengabdi leru rasa raos sejati. Suruh lamun dinulu betul lunah laman guru pengambil gini-gini tundang rasanya. Purna ninggara di dalam barang kata kalau dengarkan gelar abdi dalam salam taklim jumatan karo ngagung Imas Bailur Muslimin yang mau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Purna gelar abdi dalam salam taklim jumatan karo ngagung kalau dengarkan kalian gelar nidak tiga ingkang katindakaken dening Mas Hairul ingkang dipundang dening karo istri menika Ananda Naila. Kula maca werdinipun nidak tiga menika arupi bunder. Basa Malane bunder niku umpamane masalah. Wong bebayan aku orang ing alam dia ngono ana ing ngono masalah. Sing siji warna putih, sing siji warna kuning. Sing warna putih niku amis rasane, sing siji warna kuning niku enak rasane acung para lambita para kadang aku cuma warna putih. Wong bebayan aku bakal nemoni loro perkara. Ya silakan dipakai lagi. Tangannya. Purna negara bicara kita tingkat lajeng kalau jengakan dalam negara itu tinanting astagfirullah Ananda Laila binik karo kakung Ananda Muhammad Faidul. Purna tinanting langgeng ngadep kalau jengakan dalam dari arah Abidoro puteran binik Ananda Laila tunangan karo kakung Mas Faidul Muslimin. Atur barang pintu perangkat kakung Sumawana Putri mulai dina iki Kemis Jawa Sabtu Minggu Senin Selasa lan Rebo aku Mas bojomu tansah ana ing ngarep
ana ing samping kanan, ana ing samping kiri, ana ing samping, ana ing buri. Minangka bebarengan nglampahi budaya agung ana ing alam madya. Ya dikenali. Nah. Ya sambil melihat Naila tebarkan senyum kepada suami kamu. Mas Hairul juga melihat. Ya sudah. Apa kamu ana ing sasana wisuda tama. Dina iki awakmu tak ombeni banyu wening. Wening no atimu, wening no niatmu, wening no tekadmu, ya iki sing dadi pilihan uripmu. Ya ibunya, Ibu Sri Wahyuni memberikan minuman. Ya, cuma tengah naik. Kalau cuma mana putri rakyat terus minum di lamun tosi itu tak bersama. Kita ini kita gendong. Ada mas kiki atau berusaha tak bermotor itu nafsu berdaya aku ngono yang alamat jongono ya nduk ya nduk. Ing arsa senturodo ing madya bangun karsa tuturi. Ing madya bangun karsa membangun cita-cita menuju rumah tangga yang bahagia. Wondene ibunda tercinta Sri Wahyuni wonten ing Hadratuna alon tur kelakon wis adukan umyan ingkang dinuju. Terus naik ya, terus naik alas jadi tiga kali istrinya ya. Para lega kakung Sumawana putri kang pantes binun kita ngosi darsa. Para lega kakung Sumawana putri kang pantes. Sawetawis Mas Hairul Hairul artosipun boten wonten bedane anak dewi kalaman anak mantu. Gerle itu dina iki kancan kucur gono kaya minangka Sukralam Pintu kayane rezekine wong lanang kakucurake kawenehake dumateng garwa putri anangga ya dadi rezeki sing halal barokah bisa kanggo sangu ibadah ya kena kanggo sangu ibadah ya nduk ya. Diterima Bapak. Mas Gunakayamu wis kok paringe karo aku dina iki lho Mas asline Gunakayamu coba rasane karo ngrasa Allahumma barik lana bima rusakana wa qina adzabannar. Ngucape lombok wis kok pedes gua iki ya dipegang dagunya iya gantian sekarang Mas Hairul. Naila pegang piringnya, Naila pegang piring. Nah, kamera sambil kamera. Ya sudah, lihat kamera, kumpul Wijono. Kalau jenengan akan berada di seluruh kunjungan Buya Wening, ini kan indikator sing kira. Ya lihat kamera Mas Hairul. Belum masih ditahan. 1, 2, 3 tarik Pak. Tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik. Los. Ya. Tangannya Pak Asiono di pundak. Nduk Naila Khairul. Mengacara sungkeman sing nomor 4 sampean jalur di Monang Kota. Bahasane basa Malang
bahasa saya. Dina iki aku karo bojoku nomor 1 bapak ibu ngatur sembah nuwun karo sampeyan yo bapak yo ibu wis golongan takut nukir Jiwarogoku. Terus ngenokno babagan ilmu agama, babagan ilmu umum sing supaya aku iki ora bodoh ana donya, ora bojo kaya aku ora hasil saking repaugrane kautaman repaugrane Gusti Allah. Sing nomor 4 bapak ibu aku tansah njaluk donga karo sampeyan. Supaya jodoh aku karo bojoku didadekno jodoh ana donya, jodoh ana akhirat. Muga-muga aku diparingi putra-putri sing saleh lan salihah, sing ngabekti marang wong tuwa, marang bangsa negara lan agama ya bapak ya ibu. Ya mulane dina iki bojomu ya wis dadi pilihan uripmu. Tetepno imanmu ya mantepno atimu supaya awakmu iku ora nasir sakit kawujudan orang mung nok donya tok tapi jodohan ana ing akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya langsung dipeluk, bapaknya dipeluk, bapaknya dipeluk. Ya, nah, oke, sudah kanan, ya pindah kiri, dipeluk, oke. Nah, Yuni anaknya dicium. Dicium sambil berdoa, lalu sambil didoakan anaknya. Sambil didoakan Pak Gajono, ini. Ini pun ya rezeki. Dulu tak dulu dari kameramen masih mempersiapkan ya pipi satunya ke ya sudah Pak Gajono seluruh paketnya senyum bebas Pak Gajono ya hati-hati ibu baru bebas masuk lagi. Nah, Bapak serot kembali. Nah, rapat lagi. Oke, lihat sini ya. Mas, rapat lagi. Mas, rapat lagi. 1, 2, 3. Belum 1, 2, 3 bebas. Oke, terima kasih. Monggo dipersilakan untuk keluar. Matene dipundhakaken min, matene dipundhakaken. Bapak Gajono saripin ibu.